agak maju Dok nadanya lagunya Den Assalam Mas. Biar ya maju coba ya. Raiso rata tak aku lho. Iki pacar. Alah Nduk, sampean pacaran karo Pak Puh kok. Sopo sing ngomong? Karo Pak Puh. Lah maksudnya pacare anakku lho iki. Oh alah. Apa orang ngerti karo Pak Har? Iya. Ayo. Agak anu ya, rodok maju sini Dok. Ayo maju rene. Rodok didene ya, Yul. Aja metu. Iki lagune versine ben beda ta. Padane nang toilet ngono nyanyine. Agak entakan aja, ya. Saiki. Sesuk bar bodo. Ya cok tenan. Ya toh, diomongi. Adik karo anu kakak ya wis ngene iki. Lah nyapa? Ora pas nyambung. Lah Coba ke sana. Jadi satu. Nah, saya perkenalkan dua makro. Awakmu JB awakmu. Apa? Jebol. Jebol ngam. Hei. Juru bangkit. Jebol. Ayo. Rodok ngeden ya. Yul, ayo. Nadane. Rodok ngeden. Iya bocah iki. Diajari elek karo awakmu diajari gendeng kok. Lha mosok jenenge ngono, Bang. Ora ngono lho, maksudnya ora sing ngeden. Ora ngeden ngono waku. Loh. Seperti tawon itu loh. Tawon. Ya. Jajal sampean, rodok ngeden, Dok. Halah tat buntelan kerasa ki Indomaret lho tat. Subhanallah. Astagfirullahaladzim. Ngomong ana tat. Gini ngomong. Iki nek nembang suaramu wis apikno. Iya. Ngene ngomong. Tuh mrene. Aja Dok. Kapanane didoni mati. Aja gelem. Kapanane didoni. Ayo. Ayo. Rodok ngeden. Ngarepe. Lanjutane. Enggak, lanjutane bis ngono lho. Yo lanjutane iki, aja ngisini aku. Ngarepe son. Ayo. Del dang tak delang. Tayo kuwi. Ayo sebarang ayo. Oh Tuhan, ku cinta dia, ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia, utuhkanlah rasa cinta di hatiku hanya padanya, untuk dia. Coba awakmu versi Banyuwangi. Kendangi. Oh Tuhan, cinta dia, sayang dia, rindu dia, inginkan dia, rasa cinta di hatiku hanya padanya, untuk dia.
dari bab muda ngelabur langit. Oke. Ngelabur langit itu lagu yang ngehit pada bulan ini, yaitu ngene dan ngene lagunya ngene. Ngelabur langit berakhir ini. Nadanya dulu depannya jereng gitu aja. Coba kamu dulu ya. Nabur uyah nong kedoan Goro. Yo, andinge kedoan tapi Doan lho. Coba. Nabur uyah nong segara sing ana atine barang-barang. Stop. Terus nih. Terusannya. Padha kaya ngabur langit manas iki yo sing ono lekas putise. Nek muslim satu Muharram. Nek wong Jawa iki satu Suro. Satu suro. Mergane apa? Cerdase wong Arab karo wong Jawa ki wis beda. Ning menangan wong Arab. Lah kok iso? Wong Arab iki dhuwur-dhuwur irunge mancung-mancung. Nek wong Jawa Enggak ya, ngelek aku kowe. Kowe nyek aku kowe. Lah idoni tenan malah nyek kancane kowe macammu. Iya lah wong Jawa ndek tapi kan pintere Don apa Den? pintere iki lho. Nek wong Arab orang enek nganggo jeneng Jawa. Gak enak ya? Kok iso ya? Nek wong Jawa enek nganggo jeneng Arab. Kok iso? Contone Muhammad Ali, Iya. Muhammad Hambali, Abdul Aziz. Lah ning Arab apa Oh, enek? Abdullah kene Aziz kene perapatan Abdul Aziz. Juragan Kolonjono kuwi. Iya. Abdul Aziz. Iya. Ora. Kanca. Lah nek wong Arab apa enek jenenge? Percil enggak enek. Oh iya. Boleh ditakoni basa Arab, manis muka, ismi Habib Percil gak enek. Gak enak ya Dan. Gak enak iya. Terus lah kok iso kaya ngono ya Dat ya. Polane awake dhewe lek duwe anak kudune jenenge sing apik. Jenenge sing apik. Aku tak jenenge Min hakil waladi alal walid salah satu Asia. Kewajibane wong tuwa iki karo anak iki telu. Siji jenenge sing apik, Nomor loro diajari kitab. Nomor telu Nek perlu wis titiwancine khususnya arek wedok ndang dirabekne. Dadi jenenge kudu sing becik. Kudu sing becik, sing apik. Anakmu mbok jenenge sapa to? Jeneng lho, lumpune anakku lho. Jenenge Arab. Tapi Arab yo macem-macem ya. Kudu dipedhot-pedhot aja mung sak ayat ora oleh. Ora oleh ya. Contohnya Muhammad Yasin, Muhammad Toha ki oleh. Tapi lah saya umpamane sak ayat, sak surat oleh. Ora oleh, umpamane oleh. Lho anakku pitu tak jenenge siji Bismillahirrahmanirrahim. Nomor loro Alhamdulillahirabbil alamin. Nomor telu Malik Yaumiddin. Nomor pitu Ghairil Maghdubi Alaihim. Umpamane kumpul kabeh mari ngono tak celuk Al-Fatihah. Kuwi lah oleh. Ndak boleh. Anakku wis somben ning ngarepan omahku ning daerah desa kono. Wah, kuwi jenenge bocah karepe yo ngarap-ngarapi ning ra genah. Lha apa enek jenenge anake jenenge Nur Saiton iki wae enek jenenge. Wong Nur ki cahaya, Saiton ki setan. Dadi cahayane setan. Wah, kuwi kurang apik. Lebih baik lho Nur Jahanam. Nur ki cahaya, jahanam ki neraka. Lah awakmu duwe anak wedok jenengno Tet sing wong kondang saiki. Apa jenenge apa? Nila Sekupi. Karisma ra enek Nila Sekupi. Saiki rame Sekupi goblok sing tuku akeh Sekupi. Nila Sekupi. Kuwi wong apa? Iya loh, kita menghibur masyarakat yang ada di sini. Mohon maaf, yang sana minta lagu apa? Tolong Tet. Yang sana minta lagu apa sayang? Caping Gunung, oke. Kono. Yang sana? Sing bisa. Sana Mas. Lah karepmu lah kowe. Sik to. Aku mau mikir terus nyanyian karepmu sing piye? Sing piye to Mas? Saire sing piye? Kuwi sing dinyanyine Via Valen piye? Lho, jare karepmu saire sing piye? Saisomu kuwi saire. Kuwi seri kuwi. Goblok. Seri kuwi. Mas coba G Mas. G. Garuda. Karena kita menghibur masyarakat sini, jangan sampai kita menguciwakan. Cili jaya jaya jaya. Cili jaya jaya jaya. Wah, lagune Jidol. Lah. Lagune sapa iki? Iki lagune sapa? Iki lagune karepmu. Oh iya. Cili jaya jaya jaya. Cili jaya jaya jaya. Cili jaya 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 jaya. Cili jaya jaya jaya.
tak tahu malu. Lho, ikut kon ndi to kowe iki? Kowe jane lagune ndi to Tet? Rungokno to rungokno. Kolaborasi. Jele jaya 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 jaya. Jele jaya jaya jaya. Jele jaya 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 jaya. Jele jaya jaya jaya. Hei, ku tak tahu malu tanpa basa-basi kau ajak happy. Sluku batok ela elo siromo menyang Solo le uslu aku rapal usul kuwi aku rapal lagu kok sing anyar sluku batok ela elo siromo menyang Solo le sulung muda jale jaya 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 jale jaya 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 jale jaya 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 jale jaya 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 enak tet lagune aku kolaborasi awakmu sing nyanyi aku sing joget oke ya iso ora joget iso India mesti ngene tet ngono kuwi apa ladusin ngono iki Sipa goblok ladusin. Iki ladusin. Ayo, aku sing joget awakmu sing nyanyi ya. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang aslinya. Geyol-geyol pinggulnya, digeyol-geyol enak. Penari janger yang bikin asik-asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut. Oh alah landange mundur, ndut maju. Ndute maju. Oke. Ayo dangdut. Nah. Oke. Ndut dang. Lagi. Dangdut. Endut dang. Wale. Mari dangdut terus dudang. Oke. Dangdut. Endudang yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik yol pinggulnya digeyol-geyol enak penari janger yang bikin asik suasana pesta penari janger yang bikin heboh suasana gembira kancane lho nerokne lho kangelan jajal kowe iso ya ayo aku sing gawe ngene ngene lah nyapo lho ora usah rono banget biasa lho kok karo aku wis beda ngene lho kecetet aku cetet ngene mang ora ya sikilmu lho goblok sikilmu tak idek cengelmu tenan kuwi sikilmu lho malah ngidek telek ini lho lagune piye Mang yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang tak ora enak to kamu kok pales lho Mas aku lah kalau saking mripatmu pece iya ngene lho tet munyer lah iya lho terus iya saking ndek lho dadi saking raket kok surjane iya saking wong ndek dadi nyek kowe ayo tet ayo suruh ndek kowe ngomong yang digoyang-goyang pinggul goyang-goyang enak yol digeyol-geyol pinggulnya digeyol-geyol asik